check mic check check mic low check mic low
Cek low, hey mic, cek mic low, Pacino. Cek mic low, hey cek. Yang ini agak berat, Joe. Oh, tadi. menggelegar ke Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa al jamaah amma ba'du. Nun inggih panjenenganipun Bapak Giri Sancaka ingkang tansah kawula hormati. Ugi dumateng panjenenganipun sang yaning para pembantu saking panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo ingkang tansah kawula hormati, para bini sepuh adi sepuh ingkang pono ing pamawas sedaya ing pitutur ingkang tansah kawula bekteni, ugi para alim ulama, Bapak Yai dalah Ibu Nyai ingkang pinangka dados sumber makem palmanunggal wujeng boten wonten alangan setunggal napa. Selajengipun sholawat dalah salam kunjuk ngersa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun rila legawa toh jiwa hambrasta mring sukertaning bawana ugi memayu hayuning bawana. Mugi panjenenganipun tansah sinudara sarana. Awit panjenenganipun saliyaning para lenggah kakung Sumarno Putri di menapa ing mriki kula sinaraya dening kadang kula Mas Gondo rikala semanten ngendikanipun diutus Bapak Kepala Dinas Bapak Yuda supados ngekroraken utawi ngujubaken hajat lan niatipun keluarga Agung Dinas Pariwisata Ponorogo ing wekdal magi.
kepareng matur Bapak sedherek kula sepuh miwahaning sedaya. Pramila panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing dalem mriki. Nyuwun sewu wonten ing papan palenggan mriki. Panjenengan sedaya dipun suwuni sawab pandonga ingkang njeng wontenipun taun enggal sira leresipun wonten taun 1600 ingkang badhe dateng. Wondene para kawula ing laladan Ponorogo niki tansah manggih rahayu jenglir ing sambikala ugi katambahana pangestunipun sedherek kula sepuh miwah anen sedaya. Wondene ingkang salajengipun sesaji wujudipun bujeng kuat lan slamet. Pinaringana kuat slamet jejeg rahayu langit. Jejeg manahipun, jejeg imanipun, jejeg pernatan ing Kabupaten Ponorogo lan jejeg anggenipun manembah ing ngarasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa mawi agama ingkang riyasu piyambak. Lan mugi-mugi kawontenan ing Ponorogo mriki tansah manggih katentreman, aman, damai, bahagia lan sempurna. Lan ugi jenangkung ing ngarsane Gusti ingkang Maha Agung manggih rahayu jenglir ing sambikala katambahan pangestunipun sedherek kula sepuh miwahaning sedaya. Wondene menika wonten jenang tolak lan jenang sengkala. Nolak sengkala ingkang sampun dumawah teguh